Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu wasyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Niki belajar nipak tilas para lelampahane wali-waline Allah. Nipak tilas rohanine. Dadi awak dhewe belajar ngilo karo pengilon sing wis cetha niki pengilone. Kira-kira awak dhewe iku nyerempet-nyerempet utawa padha apa ora karo lelampahane utawa rohanine wali-wali kuwi. Lah nek upamane kok ketoke ora nyerempet blas, mungkin perjalanan kita kanggo dikasih karo apa kanggo diselir karo Allah mungkin masih jauh. Ngoten. Nggih menika kala ngendika sapa badum sebagiane pira-pira wali-waline Allah. Ngendikane ma ora ana al hayatu apa urip illa fil mauti kejaba ing dalem mati. Jadi ora ana urip kejaba di dalam kematian. Nek diwalik berarti nek pengen urip ya mati ya. Nek pengen urip mati ya sik. Ki biasa di dalam ilmu-ilmu Jawa biasane iku mati sakjroning urip. Biasane ana kata-kata ngoten. Mati sakjroning urip. Ngene kadang ana sing nglakoni tapa pendem dibruk 40 dina ngoten niku. Iku nglakoni mati sakjroning urip mungkin tapi tirakat mati sakjroning urip. Niku kejawen, maksudnya ilmu Jawa, adate wong Jawa niku lah. Ana sing model ngoten niku, lelampahane tirakate ngoten. Tujuane nggih sami asline. Cuma nek cara kitab niki mah padha, cuma dalane mboten kaya ngoten niku, mboten usah tapa pendem. Maksude mboten ngoten nek cara kitab iki. Sing dimaksud mati sakjroning urip nggih menika ma hayatul qalbi, tegese ora ana uripe ati illa fi imatatin nafsi kejaba ing dalem mateni nafsu. Dadi sing dimaksud mati di sini kuwi mateni nafsune awak dhewe. Dan nek wis iso mateni nafsune awak dhewe iki engko iso dadi lagi uripe ati. Atine utawa rohanine dhewe iso urip. Iso padhang, iso mencorong ngoten. Lah sewalike nek cara nepsune kakehan dituruti, apa pengen ngene turuti ngene, model ngene turuti. Pengen mangan ngene turuti, sembarane ngah dituruti iki termasuk ya malah memanjakan nafsu. Ora mateni nafsu. Orang mengekang nafsu tapi malah mendewa-dewakan nafsu kabeh dituruti. Iku malah iki apa akibate dadekno atine mati. Yen wis atine mati cara sing dikrungokno apa? Cara biasane wong sing dikrungokno hati kecil, panggilan hati kecil, suara kebenaran yang ada di dalam hati. Yen wis atine mati, sing dikrungokno apa berarti? Dikrungokno mungkin ya bisikane setan, bisikane nafsune dhewe kuwi. Dadi ngalor ngidul ora ngrungokno suara hati yang terdalam tapi ngrungokno bisikane nafsu karo bisikane setan. Mergo atine mati. Intine ngoten wae. Dadi nek pengen atine urip, nafsune kudune dipateni. Nek ora iso mateni ya dikekang iku. Mulane kaya ana bahas apa niku Ahmad Mutamakin sing critane nepsune dikekang malah dadi celeng. Malah dadi celeng iso metu awake. Jika ana sandale sing critane kobongan tapi niku saged dikon ngoten niku. Ya iku tunduk nepsune niku.
dhek ngekang nafsu ngasek tunduk ora diperbudak nafsu. Makome wis tekan kono. Di macem-macem lah dalane niku. Wakilalan dingendikake an nikmatul utama utawi nikmat al utama kang agung al khuruju iku metu anin nafsi saking nafsu. Di nikmat sing paling agung iku nek awak dhewe iso metu konggone nafsune dhewe. Keluar dari nafsune awak dhewe. Di anan nafsa krana satemene nafsu iku antumu hijabun iku luweh agung-agunge aling-aling bainaka ing dalem antarane sira bainallahi lan ing dalem antarane Allah taala. Di nafsu iku dadi hijab sing paling kandel, hijab sing paling agung antarane seorang hamba ing gone pangerane. Dadi hijab sing akeh-akeh ngaling-alingi awak dhewe ra iso makrifat ing gone Gusti Allah kuwi kakehan nuruti nafsu. Ngalor ngidul ngopo wae nuruti karepe dhewe, hututun nafsi sing diperjuangkan kepentingan pribadi. Ora kok memperjuangkan apa sing diridhoi Allah ora. Iku ndudono mangke apa jenenge iku nek awak dhewe iku ora iso ngicipi nikmat sing agung mau iku metu nggone apa nafsune dhewe. Ene wis ngono kuwi berarti awak dhewe asline iku wong dolim. Rumangsane entuk nikmat iso nuruti ngene iso kekarepane kasil tibake ora nikmat sejati. Mergo nikmat sejati ku nikmatul utama iku mau al khuruju anin nafsi. Wa qala lan ngendika sapa Sayyidi Abu Madian radhiyallahu anhu ngendikane man utawi sapane wong iku lam yamut iku durung mati sapa man lam yaro mongko ora bakal weruh sapa man al haqqa ing Allah kang hak. Ngendikane Sayyid Abi Madian di sapa wae kok durung mati sing dimaksud mati nafsune mau lam yaro al haq ora bakal weruh ing Allah. Maksudnya ora weruh ing Allah maksudnya apa ya kuwi ora bakal ngancik ora bakal makrifat ring gone Allah. Sebelum dia mau apa nafsune iku mati. Sebelum nafsune iku tunduk karo piyambake. Iku gak bakal weruh ring gone Allah ora bakal makrifat ring gone Gusti Allah. Wa qala lan ngendika sapa Sayyidi Abu Abbas radhiyallahu anhu ngendikane la yadkhulu ora bakal manjing sapa wong Allahi ing atase Allah illa min babaini kejaba saking lawang loro. Ngendikane Sayyid Abi Abbas semua orang terus kabeh kawula iku ora bakal mlebu ke hadirat Allah maksudnya ya makrifat ring gone Allah kecuali lewat lawang loro. Jadi kudu metu lawang loro kuwi. Nek ora metu lawang loro sing dimaksud iki ora bakal kepanggih utawa ora bakal makrifat ning gone Allah. Lawang loro kuwi apa? Iki mimba bil fanai bayane saking lawang sirna al akbar kan agung utawa kang gedhe. Jadi kudu lewat lawang sing jenenge sirna utawa fana sing akbar. Jadi sirna sing akbar. Maksudnya sirna sing akbar mungkin iki tafsirane kula mungkin ya kaya jenenge sirna iku berarti ilang. Sing maksud ilang mungkin ya sifat basari awak dhewe. Sifat basari awak, sifat manusane awak dhewe iku. Al akbar sing gedhe. Sing gedhe berarti. Contone mungkin kaya sing dialami Al-Halaj, mungkin Al-Halaj tau ngendikane kon biasane niku teng sejarah laisa fil jubah illallah. Ora ana sing mbok jubah iku jubah Allah. Omongan seperti beliau niku akhirnya asline iku sirna wis. Dadi awake iku wis ra dianggep ora ana awake ngono. Dadi sirna awak, sirna menganggap dirinya itu sirna. Jadi
apa jenenge sing ngono iku mung Allah tok. Dadi dene ora nganggep nek awake iki ra ono iku ora ono. Dadi ora nganggep nek awake iku ono. Disirno. Lah perjalanan seperti itu, perjalanan mengalami seperti itu juga perlu pengorbanan, perlu tirakat padha. Contohnya mungkin nek cara di Indonesia mungkin ya kaya Siti Jenar. Seperti pas dipanggil kon musyawarah niku ceritane nduk film niku kan sing dikon diomongi sing Siti Jenar ra ono sing ono lemah abang ra ono sing ono mung Allah ngoten. Iku padha sirna niku. Disirnane sifat basariyah. Dadi kadang cara wong sauk lah, cara bahasa gaul mungkin ektase iku mungkin yo kepiye. Contohnya mungkin awakmu lagi jalan-jalan mungkin ketemu wong wedok sing banget ayune, carane mungkin banget awakmu terpana. Roh kesak kelebatan langsung terpana nduk sawang terus. Masih diceluk kancamu ora krungu. Diceluk kancamu ora krungu mergo awakmu nyawang bocah sing lewatmu banget ayune. Iku jenenge sirna. Sirna sesaat tapi niku. Ya ngoten niku. Cara bahasa kita, bahasa santri biasane majdzub. Majdzub iku zadzab niku lho sirna. Ngono kuwi dadi nyawang itu mau wis diceluk wis ora krungu pergo dene terpana dengan kecantikan si dia. Iku temune fana akbar. Contoh kecil lah ya. Fana akbar. Masih dijiwit kadang ora krasa. Mergo dene wis terpana mau. Mungkin wong-wong sing wis makomi tekan kono mau ya mergo mirsani wujudine Allah, ndate Allah dadine sirna sifat basariyah. Wa huwa al-mautu at-tabi'i wa huwa mongko utawi kang aran fana wal akbar iku al-mautu iku mati at-tabi'i kang bangsa watek. Dadi wateke mati. Jadi maksud fana akbar teng mriki menika watek sing bangsa kamanusan iki mati wis. Ya jenenge mati ya sirna mau wis. Ora anggap awake ana ya ora ana. Sing ana mung pengirane tok. Iku sing akbar nggih. Wa min babil fani lan saking lawan fana iki sing nomor 2. Alladzi ta'niyuhu kang ngarepake ing babil fana sing nomor 2 iki mau di taifati sapa iki kilah pantan ahli tasawuf. Sing nomor 2 kudune wong pengen makrifat ning nggone Gusti Allah kudu lewat fana, padha babul fana tapi sing ditempuh oleh para sufi. Yo cara biasane ahli sufi biasane tirakat ana sing poso, ana sing mulai bengi lan liya-liyane. Lah tirakate kok iso diarani fana maksude piye? Fana sing dimaksud sing nomor 2 iki mungkin cara mengganti apa-apa yang kita harapkan, kita inginkan dengan apa-apa yang diridhoi Allah. Akhirnya kan fana tuh. Jadi pemana awak dhewe pengen contoh saja. Awak dhewe pengen ngecat omah iki, pamane ngecat omah iki warnane abang mungkin. Bose pengen ngecat omah iki warnane kuning wae. Nuruti sithik-sithik ngoten niku lho. Dadi kekarepane awak dhewe dikikis melu kekarepane Allah, melu sesuatu sing diridhoni Allah. Kabeh diganti lah, maksudnya diganti keinginan kita diganti dengan apa-apa yang dianjurkan oleh Allah oleh Nabi. Akhirnya sirna to. Dadi ngalor ngidur ngetan ngulon padha wae krana bose. Ora krana awake dhewe.
Dadi krana basa ora krana awake dhewe. Dadine kan sirna. Budaya fana to. Ya iku biasane yang ditempuh para sufi-sufi ngoten niku wau. Dadi mengkikis utawa nyithikno kekarepane awake dhewe ngono. Jadi mengurangi keinginan-keinginan kita diganti dengan apa-apa yang diinginkan Allah, yang diridhoi Allah, iku nggo dadekno fana ya awake dhewe. Kok ngono kuwi istiqomah, maksudnya istiqomah dilakoni insyaallah nggo dadine iso manjing ring gone kadirate Allah iku ma'rifat ring gone Allah. Di fana loro lawang yang harus ditempuh. Begitu. Yo akeh lah contohnya biasanya ulama-ulama sing kaya tirakat-tirakat kabeh iku kadang yo ono sing kaya ngurangi, ono sing ramangan moto biasane ngoten niku. Mergo nepsune seneng moto, ono sing senengane tahu tempe terus tirakat ramangan tahu tempe. Dadi sing ngerti nepsune awak dhewe kadang yo pribadi kita sendiri ngoten. Dadi nepsune wong kadang beda-beda, ora kudu terus poso mboten. Lah ceritane Syekh Bila Belu niku sing Jogja niku beda to tirakate niku, beda karo gurune. Gurune ngakon nyithikno mangan malah piyambake niku malah mangane akeh gagal. Maksudnya hobi makan. Tapi karena beliau nepsune ora perkara mangan. Jadi orang ngaruh mangan beras ring nepsu ora ring rohanine. Yo mangan wakeh wae ora ngaruh ring rohani. Tapi cara pencapaian rohanine yo dadi maksudnya. Mergo piyambake niku beliau niku paham di sing disenengi nepsune dhewe. Dadi ngekang nepsune iku sing ngerti awake dhewe, sing nepsu sing dadekno lali ring Allah iku dilongi, ditundukkan utawa dipateni mau. Lah ngekang nepsu niku ora kudu terus kabeh dikekang terus dipateni mboten kudu ngoten. Nek dipateni kabeh kok iso-iso malah ra iso duwe nepsu mangan bareng, nepsu syahwat kanggo bojo ora duwe malah repot. Intine iku nepsu-nepsu sing ketoke iku berlebihan. Nepsu-nepsu sing ketoke iku ndadekno awake dhewe adoh kok ngene Gusti Allah iku. Dadi sing nyetel ya awake dhewe jujal endi sing kudune dilongi utawa dihindari utawa ditinggal utawa dipateni ya jajal ya awake dhewe. Ora kudu umum ngoten niku. Sing nyeleneh ya wonten kaya Syekh Bila Belu nyeleneh tirakate gurune kon poso malah piyambake mangan. Jadi tiap individu, tiap kawula iku dalane beda-beda. Ya sing nyetel awake dhewe. Begitu saja Al-Fatihah.